Kowe mau nyuwara apa? Lho, kula meng nyuwara tendang sikile Baladewa. Lah iya. Lah aku apa akon? Lho, Bagong mau. Lah kowe akon ora? Ora. Wong aku muni ketendang sikile Baladewa, modar kowe. Aku kok sampean nendang. Nek kula sinuwun niki mang tendang, itu kalimat menyuruh. Ngono lho. Wah, basa Indonesia ora tau mlebu sampean ta. Wah, iki piye Kresna? Lah nggih sampun. Sampun kelajeng nggih sampun. Ya wis Ben. Wis kelakon ya ora apa-apa Bagong. Heeh, ning teruse. Lho. Teruse piye? Lho, sing nendang sapa? Sing nendang aku. Ah dirampungke sisan. Kok dirampungke sisan piye? Lah sing nendang sampean kok. Nek sing nendang kula niku tak rampungke. Nek cara Karang Kadempel niku sapa sing miwiti kudu wani ngrampungi jagung bakarane. Sing nendang sampean kok sing kon perang kula ya ora mungkin. Lah aku ki meng krungu suaramu. Ha meng krungu kok menyang. Semene iki ditata, meng krungu kok menyang. Misale ana pengumuman piknik ke Tawangmangu. Ora bayar barang menyang. Sing nanggung sapa? Oh, nuwun sewu. Aku lho meng muni ketendang sikile Baladewa. Krungu ora? Ameng ngono kok sampean kok mempeng. Wah, setan iki. Wah, lah iya aku ora ngopo-ngopo malah entuk gawean. Wong golek gaweane do kangelan kok. Sampeyan entuk gawean kok malah emoh. Tandangi yo, ora lumayan lho. Mbangane nganggur. Wah, panus paling jajalan. Lah Semar iki terus piye? Kula ora iso mutusi. Ning pancen kabeh napa sing dikandhake Bagong niku bener. Kresna iki bener sing ndi? Menawi tumrap kula bener Bagong. Wong Bagong menika mboten ora akon, ora ndhawuhi utawa ora nyuwun tulung. Ming nek Bagong menika ngendikanipun rak aturipun rak nek ketendang sikile Baladewa mati kowe. Menika tegesipun mboten dipun suwuni tulung to. Lah ya ora. Lah Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Sinuwun. Sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Sinuwun. Oh, jagat Dewa Bathara, jagat Pangestungkara. Gusti. Sadurunge aku tak takon karo kowe. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang jeneng Semar Badranaya? Mboten wonten kalih. Kula niki Semar Badranaya. Nggih kula niki sing nami Semar. Wah, dalah. Wah, ora nyono babar pisan. Negaraku padha kedanan karo sing jeneng Semar. Mongko saka petunganku Semar kuwi wujude satriya utawa nalindra gagah pideksa. Lah kok jebul bareng aku tekan Karang Kadempel. Wah, ora ngira babar pisan namung drajating wong loro saudon telu saurupan. Kowe mung drajating kawula cilik Semar. Nggih. Panci kula niku mboten duwe derajat, duwe pangkat. Kula niki mung ngesuhi para kawula sak desa Karang Kadempel. Sampean sinten sinuwun? Nalindra mburi saka negara ing Bata Sarimbak. Bata Sarimbak? Yo. Negaraku Bata Sarimbak. Wondene aku kuwi ala-ala Nalindra. Aku sinembah dening para kawula sak Bata Sarimbak. Yen takon kalawan aku Prabu Jaya Lengkara. Prabu Jaya Lengkara. Yo. Ngaturaken kasugengan rawuhipun. Yo, slamet tekaku nering sambi kula. Ora Gusti. Ing atase kowe kuwi wujuding batur. Lah kok ndak sawang ana ing pendopo kene sing padha lenggah priyagung. Iki sapa iki? Nuwun sewu menika juragan-juragan kula. Niki bendara kula ingkang lenggah wonten ing wingking kula menika sinuwun Prabu Darmakusuma. Nalindra ing Ngamarta. Sinuwun Prabu Darmakusuma kasinggihan mekaten sinuwun. Walah dalah. Wah, ora ngira yen ketemu karo sinuwun Nalindra ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Kondhang kalukeng rat nganti tekan jagat negaraku Bata Sarimbak kabeh padha kedanan karo luhuring budi Prabu Darmakusuma. Nggih matur nuwun.
Lah sing malangkrek ning mburine ya sapa? Menika Sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura sapa? Prabu Baladewa. Wah dalah ing atase kowe iki mung bature kok dayohe ratu-ratu. Prabu Baladewa. Inggih. Wah, ya aku tau krungu asmaning Prabu Baladewa. Lah ingkang ning mburiku iki ngendikane receh. Ngendikane kok kepenak banget dimidhangetake. Niku Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih Sinuwun. Wah, yen ngono Narendra Titis Wisnu. Kasinggihan mekaten. Wah, dalah Sinuwun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mboten nginter menawi kula pinanggih kaliyan Narendra Titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Nggih, Kisanak. Kula tampi dawah sami-sami dipun prayogaken anggitipun lenggah. Nggih, matur sembah nuwun. Semar, sing dhuwur iki mau sapa? Niku ndara kula Ndara Werkudara. Raden Werkudara. Nggih. Wah, edan. Wah, lah kok piyayi-piyayi kondhang kabeh sing padha lenggah ning Karang Kadempel. Edan. Takon aku ra ya, Pak. Eras. Ambuh. Lah sing eneng burimu mripate kaya ndok ceplokan kuwi lho. Piye Bagong? Nalendra ngalengka ngono, Pak. Gah, wong tuwa kok kon ngapusi iki anakku Bagong. Bagong kuwi sapa? Ratu ya dudu, kok aku durung tau krungu jenenge. Ngawur wis tau aku dadi ratu. Prabu Patrokol Bawarsari. Biyen jaman semono. Lho, apa tau dadi ratu? Tau wae. Ra percaya? Nanggapo. Bagong utawa ora. Nanggap konco, nanggap anggepe apa? Wah, yen ngono komplit Karang Kadempel. Sinuwun. Enten apa sampean rawuh enten mriki? Sajaipun wonten wigatos. Yo, pancen bener. Lan dadi kawruhanamu Semar. Sayektine praptaku ning Karang Kadempel iki merga ngertiya usana sak candra teng kula nggo dina samengko iki negara Kumbata Sarembak kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang pralaya. Mongko nalika semana tumuli aku nyadong timbalaning para dewa. Kanthi sarenarite semek ron raja mula bebantal Bata Sarembak. Nampa sasmitaning gaib. Negaraku bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to tinunggon dening Semar Badranaya, ora ketang mung telu gedheping paninggal. Semar kudu rawuh ning negaraku Kumbata Sarembak. Mula Semar, gandeng kowe iki wujuding ngaceplik, kowe iki wujuding Panakawan. Kowe njaluk apa? Kowe nyuwun apa wantun gelem tak boyong maling negaraku? Dadya sarana waluyaning projeng Bata Sarembak ketaman pegebluk. Yen Semar kowe gelem tekan negaraku, yen perlu manggon ora ketang 7 dina gedene sesasi mapan negaraku. Kowe njaluk apa? Apa kowe njaluk Mas Picis Raja Brana? Apa kowe njaluk wujuding omah ing magrung-magrung? Apa kowe njaluk titian kreta kencana tinarik kuda 8? Aku ora bakal wegah maringi. Waton kowe gelem rawuh ana ing negaraku, gawe srana waliyaning para kawula negara ing Bata Sarembak. Wis gaki. Kowe kandha. Yen perlu omahmu ingkang kaya mengkene iki mung tak gempur, tak rata karo lemah. Tumuli tak bangune sing luwih apik. Pendapamu ing kaya mengkene mau tak bangun pendhapa sing luwih gedhe. Sing kabeh dumadi saka kayu sing apik. Yen perlu kayu jati negaraku kuwi apik-apik. Nggih. Aja mung wujud kaya ngene iki jero cor-coran kok diplipit kayu. Nggih. Kuwatipun namung ngaten. Matur nuwun sinuwun, matur nuwun. Piye? Wis sago apa ora? Yen pancen sago aku ngaturake panuwun. Dene ora, saiki kowe bloko wae. Yen pancen nyuwun ndak omah kowe nyuwuna. Yen pancen kowe kepengin tumpakan gajah kamboja sing gedhe-gedhe, matura mengko tak paringi cacahe pira. Kuda sing perkasa gagah mengko bakal tak paringi cacahe pira. Upama Mas Picis Raja Brana kowe arep nggawa pirang gerobak saka negaraku,
ndak aturi nawu bondo donyaku. Aku ora bakal owel, aku ora bakal wegah. Mergo nadyan dicilik kaya ngopo aku ki ratu sugih, ratu mblegendu seprapat jagat bondo jagat iki kagunganing Prabu Jayalengkara. Mula wektu dina iki kowe prasaja. Kowe njaluk apa? Gage, matura. Mangke riyen to, Den. Kula matur nuwun dene sampeyan pun kepareng paring menapa-menapa dhateng kula nadyan nembe kawiyos sing pangandikan. Anggen Maduka kepengin mboyong dhateng kula ning nuwun sewu. Kula niki nembe ajeng gadah damel. Lho. Duwe gawe? Nggih. Yen perlu, yen kowe duwe gawe, kowe prasaja. Ragate aku ingkang ngragati kabeh. Sak rampunge nggonmu duwe gawe. Mengko aku ingkang ngragati. Ning kowe aja neng kene, kowe neng negaraku ben sing ngurusi mengko tak pasrahke karo sapa wae utawa tangga teparuku tak pasrahi. Brana Picis Probya supaya rancak nggonmu duwe gawe. Sing wigati kowe tak boyong dina iki prapta ning negaraku Mbata Sarembag. Ngono wae cukup. Lah nek kula mboten nonton terus pripun? Monggo niki gawene niku mboten kok gawe ewuh. Utawa kula dhewe sing duwe gawe pribadi kula niku mboten. Ning sing duwe gawe niku kabeh kawula sakarang kadempel. Ya pancen kula sing ngesuwi, ning mulane kula kudu ana nek kula mboten enten. Menika mangke mboten badhe paripurna lambanipun. Mila sinuwun. Nek sampeyan purun, nek sampeyan kersa mangnengga sawetawis. Nek gawe kula niki wis paripurna, napa sing kula jangka niki wis rampung, kula tak melu sampeyan. Merga urip kula niku kinarya tetulung dhateng sak pepadaning urip. Kula mboten ajeng wegah. Ning mangenteni sak rampunging pakaryan kula. Yen pancen kudu kaya ngono, saiki aku tak takon karo kowe. Kudu pirang dina, kudu pirang sasi nggonku ngenteni karo kowe Semar. Nuwun sewu nek diwangeni wektu kula niku ora iso matur. Merga gawe kula niku mboten gawe perkara ewuh utawa kula niku duwe rame-rame enten omah kula menika mboten. Mula perkara sesasi napa rong sasi napa telung sasi gedene setengah taun niku kula durung iso mesthekke. Mula nek sampeyan sabar nggih Mang Tenggo, nek mboten sabar nggih nuwun sewu kula mboten saged nderek sampeyan. Piye? Nek sampeyan sabar sampeyan Mang Tenggo, ning nek sampeyan mboten sabar nuwun sewu nggih sampun mboten sanduwe pangarep-arep mboyong Semar Badranaya sinuwun. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir idepnya mangolon caka wadanani rombaranang waduh kemewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani ndrat persiabang keparat kowe wani matur kaya marang Prabu Jayalengkara teges tak batang apa kang dadi gegayuhanmu mau sayektine mung kinarya karti sambeka lan kinarya pawadan nggonmu ora gelem tak boyo marang negaraku Mbata Sarembag terus kowe tok-tok duwe gawe ketitik wong duwe gawe iki umume suwe-suwene ming sesasi lah kok dadi kowe matur rong sasi telung sasi gedene setengah taun durung karuan rampung nggonmu duwe gawe kowe mbalak karo karepku kanthi alus kowe nolak kareping Prabu Jayalengkara kanthi alus apa ora ngerti marang pewatekaning Prabu Jayalengkara aku iki nek dialus gelem alus nek aku dibebeda supaya ndrebala kanepsonku aku iso kasar karo kowe Semar yen kowe ora gelem tak boyong marang negara Mbata Sarembag apa kelakon dina samengko kowe tak ruda paripeksa sapa sing mepalangi marang kekarepaning Prabu Jayalengkara rawe-rawe rantas marang-marang tak putung aku ora bakal mamang nyawang sapa sing mepalangi kareping Jayalengkara Semar Bagong kowe arep ngopo? Tenang, Mbak, tenang. Nek ora aku sing wangsulan ora ana sing ngewangi karo kowe, Mbak. Sinuwun Ndarawati ya mendel, Ndarawerku Ndara ki jarene seneng perang ya ming meneng wae.
Ndara Janaka iki lelananging jagat lan curing bawana kok ana Semar Ardi peksa ngene kok ya ming klecam-klecem. Iki nek ora aku sing wangsulan ora rampung-rampung. Bagong aja gawe geger. Iki aku lagi arep nggayu katentreman aja gawe geger aja gawe rame tole. Mundura. Tak wangsulane ratu iki kowe mundura. Mundur piye? Mundur piye aku tak takon. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe sapa? Aku bapakmu. Bapakku nek arep dipiloro karo wong, arep dipeksa karo wong, nek nganti aku minangka anak kok meneng wae iki aku anak sing piye aku tak takon. Aku kudune nglindhungi karo kowe. Nek aku ora pengin dadi regejegan, iki ora arep dadi regejegan. Aku mung arep mangsuli si wajah biru iki, Pak. Hati-hati ya tole. Aku wis tuwa ora usah dileke. Semengane ora wis santai tenang wae. Sinuwun. Sampeyan mau jenenge sapa? Prabu Jayalengkara. Kowe mau jenenge Bagong. Heeh. Anu iya, anu nggih. Arep ngopo kowe? Lah kok dadi kowe ngadeg ning ngareping Prabu Jayalengkara. Ngene sinuwun, kene iki nggon tata krama. Kene iki nggon unggah-ungguh. Sampeyan ngerti, sampeyan Ratu Sabrang. Ning sampeyan teko ning tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Ngono. Dadi kowe manut karo kebudayaane wong kene. Ora nganggo budayamu. Kene iki nggon wong alus. Hukume wong tanah Jawa ki nek nyilih ki adile disili, nek ora disili ya wis. Nek utang adile diutangi, nek ora diutangi ya trima. Kowe arep mboyong bapak-bapak lagi duwe masalah kok muring-muring. Sapa sing mepalangi karepe Prabu Jayadimeja? Jayalengkara. Rawe-rawe antas malang-malang tak putung. Apa wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe wae? Wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe. Wong Karang Kadempel iki kendel kabeh, Mas. Ning ora tau ngetok-ngetokke kendelane, justru nggunakan ilmu padi. Waduh, edian. Bagong, ilmu padi ki apa, Gong? Ilmu padi ki nek mateng diliwet. Oh. Terus dimaem. Ilmu padi ki semakin berilmu semakin menunduk, semakin berilmu. Dadi ora sesumungah, sesongaran kaya kowe. Wong pinter ki nek nang kene tenang, anteng. Wong digdaya ki nek nang kene tenang, anteng. Anggere ana wong digdaya pencilaan, kuwi malah wong ringkeh. Asli kowe. Dadi nek nang kene kowe ngumbar swara, rawe-rawe rantas, malang-malang tak putung. Ora ana wedine, Mas. Ora ana wedine. War ngejak apa saiki? War ngejak piye? Semangkean kowe to. Rumangsane ora. Aja netangi kamurkaning Bagong. Bagong ki arep apa-ana kawan. Namung kon ngajar ratu kaya diapurmu ya ora bakal wedi. Kowe iki meneng ora? Kene iki lewane dipeksa e. Anggere ana wong ngono kuwi aku tratapan dhewe. Malah senengane ora. Lho, lek ngono kowe wani nantang karo nata Prabu Jayalengkara. Aku ora nantang. Ming aku ngelekke kowe sing alus. Aku ora iso alus. Nek ora iso alus sirmu arep ngapa? Buan. Sirmu arep piye? Kowe ngejak nana karo Bagong. Padangane wani, petengane wani, jembar wani, rupak wani tak andane. Kowe mrene kok mengadol swara. Nang kene iki wong swara seru ya akeh. Nek ora tau gelem nyuwara seru. Bapak men rampung sik ling duwe kewajiban nek rampung boyongen nang negaramu. Ora saya. Kowe kok gleleng banget kowe. Kowe iki mbok sadar. Sadar piye? Kowe iki lek gleleng ki nek ming sore. Engko jam 3 kowe modar, yakin. Wong kaya kowe iki mesti sirna marga layu. Lho, kowe iso mbedhek. Lho, aku kulino nonton wayang ya, Mas. Wis kulino, kowe iki wis metu bola-bali modar terus kok glelenge ra jama-jama lho. Nang kene iki tuntunane iki sing becek mesti ketok mlete, sing ala mesti modar.
Kok dadi kowe kok dadi glelenge ra jamak-jamak. Lagi jam 11 kok suarane kaya ngediape-diape. Kaya mercon car-car. Yen ngono kowe palangi karepe Jaya Lengkara, sirmu piye? Wah, dalah. Yen ngono anake Semar pancen dadi pepalang. Rawe-rawe antas malang-malang tak putung. Weh lah. Ya, nang ngono pancen tok antepi. Nggon marwani karo Bagong. Saiki tak gawe sayembara. Sayembara piye? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadedaning Bagong. Menang boyong Semar. Wah, meng kekuatanmu wis sepira? Wah, tiban tungkae Baladewa mati wah. Ana semaning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Koko Prabu? Nggih. Koko Prabu kok njur nendang menika? Lho, saya sing ngakon iki endi mau wonge? Kowe mau ngomong apa kowe mau? Ngomong apa? Ngomong apa to? Walah, aku wis ngampet mangkel. Barang krungu swara tendang sikile Baladewa kaya mlaku dhewe. Ratu tak dupak. Lah, menika lepatipun wonten mriki menika. Panjenengan menika nuwun sewu Bagonge wis sisa omong nek wong timur kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh. Lah kok panjenengan mboten ngagem unggah-ungguh? Lho, aku ki nganggo unggah-ungguh. Keng menapa ratu menika dipun dupak? Lho, aku krungu swara. Sing nyuwara sapa? Bagong, rene. Ngapa? Kowe mau nyuwara apa? Lho, aku kula meng nyuwara tendang sikile Baladewa. Lah iya. Lah aku apa akon? Lho, Bagonge mau. Lah kowe akon ora? Ora. Wong aku muni ketendang sikile Baladewa, modar kowe. Ha kok sampean nendang. Nek kula sinuwun niki mang tendang, itu kalimat menyuruh. Ngono lho. Wah, basa Indonesia ora tau mlebu sampean ta. Wah, iki piye Kresna? Lah nggih sampun. Sampun kelajeng nggih sampun. Ya wis ben. Wis kelakon ya ora apa-apa Bagong. Heeh, ning teruse. Lho. Teruse piye? Lho, sing nendang sapa? Sing nendang aku. Ha dirampungke sisan. Lho, kok dirampungke sisan piye? Ha sing nendang sampean kok. Nek sing nendang kula niku tak rampungke. Nek cara Karang Kadempel niku sapa sing miwiti kudu wani ngrampungi jagung bakarane. Sing nendang sampean kok sing kon perang kula ya ora mungkin. Lah aku ki meng krungu suaramu. Ha meng krungu kok menyang. Semene iki ditata, meng krungu kok menyang. Misale ana pengumuman piknik ke Tawangmangu. Ora bayar barang menyang. Sing nanggung sapa? Oh, nuwun sewu. Aku lho meng muni ketendang sikile Baladewa. Mang takonke, Kresna iki bener sing ndi? Menawi tumrap kula bener Bagong. Wong Bagong menika mboten ora akon, ora ndhawuhi utawa ora nyuwun tulung. Ming nek Bagong menika ngendikanipun rak, aturipun rak, nek ketendang sikile Baladewa mati kowe. Menika tegesipun mboten dipun suwuni tulung to. Lah ya ora. Lah nggih. Werkudara, apa? Matur Werkudara iki mau sing bener sing endi? Bagong. Lah terus aku benere ngono apa? Kowe ora bener, kowe ratu ya-yaan. Lho kok ratu ya-yaan piye? Wah, ora ana tembung didhawuhi kok. Nendang karo ratu mau. Mula bener Bagong kudu dirampungi sisan. Ula Yai Prabu Darmakusuma. Kula wonten dawuh. Panjenengan menika ratu ingkang adil, mboten nate goro. Kula nyuwun, perkawis menika ingkang leres ingkang pundi? Bagong. Edan iki. Sababipun menapa Bagong? Bagong tembungipun mboten dawuh utawi mboten nyuwun tulung. Panci leres mekaten menawi dipun telusur tembungipun Bagong menika mboten nyuwun tulung dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung Bagong menika mbok menawa. Rak ya ngono to Bagong? Krungu ra. Ame ngono kok sampean kok mempeng. Wah, setan iki. Wah, lah iya aku ora ngopo-ngopo malah entuk gawean. Wong golek gaweane do kangelan kok. Sampeyan entuk gawean kok malah emoh. Tandangi yo, ora lumayan lho. Mbangane nganggur. Wah, panus maning jajalan. Lah, Semar iki terus piye? Kula ora iso mutusi. Ning pancen kabeh napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan nek wani miwiti kudu wani ngrampungi perkarane. Ya, tangguh
agunge tak kanggo wedi karo Balati wedi karo Prabu Jayanegara Pak. Sode selikur dina Jayanegara wonten timbalan. Kepiye kesego mungkun tak utus waya-boyong marang Kwandaning Semar Badranaya. Apa wis kelakon nggonmu bondo marang tangane Semar ngrincung marang sikile Semar. Mbok aturake marang calon bapa gurumu ya aku Pandya Bathari Durga. Nyuwun pangapunten Pandya Bathari. Kepareng paduka paring inah sawetawis dhateng abdi pun Jayanegara. Lire kepiye nggir? Jebul nyatanipun nadyan wujudipun Semar menika namung gedibal. Namung Panakawan. Ewadene angel dipun jangka supados piyambakipun saged kula boyong wonten ing Dandang Manguri. Nadyan kula sampun kanthi sarana apus krama kalanipun Semar. Bilih negari kula ketemantok geblub sagedipun waluya nirmala temajati menawi tenenggan dening Semar Badranaya. Parandene Jabar gagar wigaran rantuk karya. Malah kathah sangganing para priyagung yang sami ambetengi dhateng Semar Badranaya. Jayanegara wonten timbalan. Yen to pancen kowe adreng ngene bakal dadi siswaning Pandya Bathari Durga. Dina samengko aja nyawang marang pepalang. Yen kowe isa mboyong Semar, esuk kowe isa mboyong sore kowe tak angkat dadi siswaning Bathari Durga. Yen sore kowe setrake Semar, esuk bakal tak wisuda Sri Nugra minangka dadi siswaning Pandya Bathari Durga. Matur sembah nuwun. Para gageh aturna Kwandaning Semar Badranaya nyuwun pamit. Menawi wadyabala saking Bata Sarembak mboten kedugi mboyong dhateng pun Semar Pandya Bathari kula piyambake kembadhe ngrata karang kadempel tobat bagus temen bagus mangkat dina iki tak jambangi saka kadohan niki nyuwun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jayanegara. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nggono magawi gelarira wang-wang ana satriya dedeke ora spirwa ngadeg ana ing ngarep aku mripate mandeng tampul kedhep bringosing ular geni tumpangi kuping kiwa tengen sapa Den lho dhisik ngaku iki prajurit saka ngendi ditepungake wae prajurit saka Bata Sarembak abdining Prabu Jayanegara aku tumenggung Prawara Kendra dasar kepuranyata kowe sapa Senopati Dwarawati Raden Setyaki Wresniwira Tambak Yuda
Yuyudana Bima Kunring. Wah jenenge akeh keparat. Sing mburi sapa? Takon karo aku. Iya. Anake Semar sing ragil. Anake Semar sing ragil. Bagong. Widodo. Joko Suwito. Tusio. Katmo apa Katmo? Kuwi jenenge sapa, Gong? Jenenge rombong aku. Kuwi ata nggo kabeh iki ora. Sing dhuwur sapa? Petruk Kantong Bolong, anak Semar nomor 2. Petruk Kantong Bolong, Jeglong Jogro, Ronggo Jiwat. Dusminto. Minto dus. Pangan saiki. Mengko selak mambu. Kuwi jenengmu kabeh. Ora aku mung ndelok sinden madang kuwi apa salah. Petro padune kepengin ten. Heeh. Niki balane Jaya Lengkara, Den. Sikat habis. Yo. Sakuwatir duwe jago ya, Tru. Heeh. Ndara Sencaki nek wis mripate abang, bringose tumpange kuping kiwa tengene nek mung njotosi perjurit kaya ngono kae Kulino. Padha aku. Waduh. Aku nek mripatku abang, bringosku tak kerok. Ora tumpangke kuping, ora cukup kegedean cangkem. Dadi bringos karo cangkeme ombo cangkeme. Dawa cangkeme. Ayo Bali yo sawadya balamu. Lho, Bali piye? Jaya Lengkara kon minggat saka Karangkadempel. Gelem Bali sawadya balaku lawan wis boyong Semar Badranaya. Kena boyong Semar Badranaya waten iso nglangkahi kuwandaning Setyaki Babarawa. Wani harau sing tawedeni apamu. Ora minggat sing arep aku tak tebak dadamu kene marganing patimu. Maju jangkah ana tumenggung Bali mung kariaran. Maju margake jajalan Setyaki. Kene marganing patimu, maju tumenggung Prawara Kendra. Ayo Gong, iki ngopo lho? Setyaki. Mati aku.
aja mlayu. Sapa iki? Wah. Lek no mripatmu gadeno gobokmu. Sadring Jodipati Raden Werkudara. Lah, edian. Ketemu bantongane oh bapamu. Ayo tanding ngono. Raden Werkudara. Ndra? Ndra Werkudara rene lho. Apa? Nang masu-masu gedhek cengelmu modar. Niki tenan po? Aku iki. Ngapusi Bagong iki. Wong lagi berperan apik-apik kok. Lho, suarane kok malik. Malik wae arang digedhekke mau. Sopo kowe? Petruk. Jarene Werkudara. Petruk kantong bolong abdine Ndara Pandhawa. Walah dalaming batur kok mapake kridane Temenggung. Kowe sing dadi nyatane, Mas. Giri Rusi jalma tan kena kinira. Ayo, sampean apa aku sing tekani pati? Pecah siramu, ilang dompetmu. Lho. Lho kok perang kok nganggo nyolong barang. Saentuke ngono nek perang ya pokoke sak kenane kok ya wah mati dene aku bangga tak ayoni. Ngawur sak kae. Yo, anak Semar ora mbelani desaku kirang bebarang. Kemempengan kowe Gong. Ora ngerti sing maju buta, cokot gulumu.
Tato jero banget kowe tato siung. Mati kowe, Gong. Reng, Rene ya. Apae? Bagong. Kenang apa cah iki? Cokot buta. Kowe modar, Gong. Monggo kowe semaya 3 dina arep nyaur utangmu karo aku. Kowe pancen sengaja mati mensah to, Le. Wedhus. Modar kok ninggal tanggung jawab kowe. Ya wis aja dunek-unekke, Reng. Sing jeneng wong mati kuwi wis pinesti. Ha iya, arep dikaya ngapa Bagong mau ketoke kaya ngerol. Unek-unekke Ratu Sabrang ning ora nyono nek kae mau nggo ninggali awake dhewe. Iki terus piye? Ayo lapor Pak RT. Nggo ben dumumke nang masjid. Nek Bagong mudar. Ya aja mbok menawa isih ana palimarmaning Gusti. Lah palimarma piye, Tru? Madirana. Bagong ngerti ora kepercayaane apa? Embok kuwi. Agama ya minggon KTP kok. Nek ngono dinutke karo agamane awake dhewe wae. Nek kepercayaanmu piye, Tru? Nek kepercayaanku ki nek wong mati ora mengkurep. Terus mlumah. Mergane wis ikhlas karo lahir batine, ikhlas ninggal donya. Ikhlas ninggal anak bojo kuwi nek wong mati. Tegese wis lahir batin ikhlas ya wis. Ngopo? Mati tenan, Tru. Buktine mlumah menungsane. Tegese wis ikhlas. Ning nek penemumu ya beda karo aku. Penemuku beda piye? Nek cara nggon aku ki wong mati ki tengok-tengok. Lho. Tengok-tengok. Beda dhewe kok ya. Tengok-tengok ki tegese sentosa lahir batine nggone ninggal anak bojo. Oh, ngono. Mergo engko lek tengok-tengok ketok kaya wong ora sedih. Ha iya. Mergo nek kaya ngono kuwi nek gelem tengok-tengok ki wonge mesti bakale ngapa? Mati tenan, Tru. Pindah tengok-tengok. Nek cara nggonku ki ora mung tengok-tengok. Lah piye? Wong mati ki ya omong-omongan. Njaluk wedang utawa udut-udutan kuwi malah wis ikhlas karo nyawane. Wis ta weruh mayit njaluk udut ta. Mbok sing nalar, Tru. Isih urip menungsane. Gapake, Gong. Cokot karo butae. Buta sapa? Buta saka balane Prabu Jayalengkara. Heeh. Lah terus ambo kae. Nek ngicipi ana maju ana. Wah, cokot nggon gulu lara tenan, Tru. Monggo butane sajae siunge ora landhep. Lah piye? Lah nyokot ngandhu ya. Aku ki mawar guyu ning wedi. Dikeri-keri piye ngene. Heeh ta. Cokot kok mung digiyal-giyal. Ora dikres ngono ning cangkeme iki dilonok ndene iki dadi. Kaya dimiringke ndana miring. Keri ning gulu. Botenan, tenan aku ora nggara. Jajale le Dewati. Gila. Tok apake, Gong? Tamut ndase. Mangkel aku, mbok cangkem kowe. Kok sapa-sapa arep dicokot, sapa-sapa arep dicokot durung mateng barang dicokot. Lek goreng ki kangelane. Ha ta Tru, keri ta Tru? Nang guru ramah iki dik-dik ngoten ya. Ha iya aku ya arep guyu ki ya piye ngono. Gregeten tak emplok ndase.
Kae galo terus kabeh rambuté. Heeh. Mbok nganti tekan rambut terus po. Heeh. Ayo aku nek ngemplok jero. Ayo. Ayo, amos rawara geden-gedenan cangkem legane atiku. Kunjara yaksa patih kok kowe mulih kok raimu glumut. Wah, mungsuh Panakawan niku cilaka, Mbah. Cilaka piye? Kula nyokot Panakawan Petruk, kula cokot nggon gulu glethak. Diantem kalih Panakawan sing matane amba cangkeme ambane ra jamak-jamak. Kuwi anake Semar sing nomor 3. Jenenge Bakpia Bagong. Heeh, Bagong. Terus lah ya wingi terus dikapake, mosok sirah kula dimut. Lep ngono terus didilati niku. Wah. Gila kabeh merinding kula. Ah wong ya cangkeme Bagong gedene ra jamak-jamak. Wis bayangno nek ndasmu kowe kolu apa? Apa kon aku ki ora kolu sak awake. Lah nggih lah iya. Piye? Wah, kawon Mbah kula sumanggaken. Mboten gondro sepiro. Kawon kula kalian pun Bagong kalian Petruk malah kewirangan lho. Jan sumping kula ya trecel. Sandangan kula murat marit nggon sirah niki waune kenceng dadi lobok. Kaya kena idune Bagong kok. Lah nggih meneng aja melu-melu. Nek ora aku sing maju ora rampung-rampung perkarane. Ayo. Iki Begawan liceng suwi. Wani medhokke karo aku adiamu dadi kandha parat ora. Sapa iki? Takon karo aku Pujangga Negara Batasare, Mbak. Asmane sinten, Mbak? Aku Begawan liceng suwi. Liceng suwi. Ya kowe Petruk ta kita ra irungmu Jawa. Nggih. Ayo bapakmu tak bondo. Nun, bapakmu tak bondo. Iso bondo bapane iso nglangkahi kuwandane Petruk. Kowe wani aku. Sampeyan ki wis tuwa. Tantem pisan mesti modal. Kiri lusi jalma tan kena kinira. Aja ngempukke watu ngatoske banyu sing dadi nyatane. Mana tuamu wae, Udu. Sapa iki? Iki mungsuhe awake dhewe kok maratuamu dengkulmu wae. Kowe iki ora ngerti maratuaku ki ratu e. Bojoku ki Dewi Wrantawati ki putrane Ndara Kresna kok. Maratuamu lah. Sapa itu? Begawan liceng suwi. Weh lah ketemu karo Sang Resi Ndulwati. Gong, Wah antil mutar ora. Ayo, kowe arep ngopo kowe li? Ya mundur ora mundur. Iki leganing matimu. Ayo, tak tandangane mundur Gong, tandangane Gong. Hati-hati lah Druk ketoke wong iki gembol kasekten kuwi ora wedi ya. Apa-apa. Tiba ning awakku arep kulitku wis nggawa bel. Lho, kulit kok nggawa bel? Ting klindring.
Ora bakal aku kalah karo kowe. Ayo ketokno budimu legane ati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong tuwek ngono kok atose ra jamak-jamak. Kowe iki menungso apa? Kowe iki sirahe kedadian saka ora apa-apa. Nek kowe nyepelekke prajurit saka Bathasari Mbak kono sepelekno. Nek aku aja pisan-pisan nyepelekke. Reng, apa? Petruk iming musuh wong tuwek kaya ngene kok. Iki sapa iki? Kakane Petruk. Jenengmu sapa? Nala Gareng. Kowe awakmu ringkih. Sikilmu becik, tanganmu cekot. Mripatmu kira arwani karo aku. Kakangmu sing gagah adimu sing gagah ora menang karo aku kok ming kaya kowe iki anggepmu iki iso ngalahke aku apa piye? Ayo entekno budimu. Ora menang nek karo aku kowe. Ora apa-apa. Ayo. Luweh mudar dhewe. Halo. Iki Rondul Wanti mau. Ayo, Petruk aja tak sepelekke, Gareng kalah. Oke, ning Bagong ora jare Rondul Wati. Aku Bagong. Ayo. Nek sirahe, anta ngampake, tak idoni. Wis ngantem kok didoni. Kene. Mangsa kaya ngewak-ngewakke tenan yo. Bos. Ora apa-apa. Ora menang kowe nek karo aku. Tanganmu tiba ning sirahku kaya dipijeti prawan Sunti. Ora menang karo aku, ora menang. Ya, entekno gamanmu nek nganti iso gawe tatu kulitku aku meguru karo kowe 20 taun. Edian. Ayo, tiban Kiai Senso. Modar. Iki malah keri cengele. Rumasane. Palu ndasmu tibana. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh, alah kentekan gaman aku. Apa-apa, ora apa-apa. Ayo, Rasida wis dibedhek. Ayo. Sok tak gawe liyane. Heeh. Ayo. Areng apa kowe? Ayo, nek pancen kowe didaya balesen legane atiku, jamu dadiku anda kowe. Ayo! Truk! Truk! Lapangan Pancasila, Semarang Kumandangan, Tata Bangunan. Gong. Kowe iki ngopo kowe? Wah, edan to ora kendane kaya sampe iki jane Banyumanik Semarang Srondol Wetan sampe turute ngene jenenge ngambar apa? Gong. Matamu kok malik, matamu kowe. Lho. Durmeke matane kok krasa. Waduh, Truk, mati aku aduh. Kena ngopo pendritane rusuh kaya ning inang barang ora damu dadi kondo bul ngono tiba ning rai alah ya ampun Truk kaya ilang ingatanku ya ampun tenan arep jajal tak jajale kaya ngopo
Mundur karo Bagong. Setyaki ndelik Wadyabala sing tak ketapke do ndelik kabeh ya kene. Ketiwasan to. Nuwun pangapunten iki janjane geger ora karo-karuan. Geger kena apa? Nalika semanten kula menika maju saora-orane ya kena niku wong Karang Kadempel ya mbelani kalih bumi wutagete kula. Iya. Bareng dumadaan oke Wadyabala sing mulo sing sanipun Prabu Jayalangkara saking negari Mbata Sarimbang perang rae Bathara Sencaki ya perang ya perang. Bareng ngoten kula sing ngene sing maju keban Wadyabala piye-piye iki ambasilane. Sakit cepet ngono ae. Nduduk mriki panci warane wae sumat kene. Wae. Wah. Ora iki. Wah. Mesti ngene iki. Anggere matur karo micek. Pedro. Piye? Ayo. Durung bayar ora sidane. Rong mangkok. Wah. Pripun? Omong apa kowe? Lho, wis jelas to. Prajurit sing maju niku Dedaya. Sapa prajurite? Wong tuwa. Wong tuwa piye? Wong tuwa maju kaya pendhita tuwa bareng ngoten niku. Niki dibuk kula nggih dibuk. Rumane ngene guys. Wah, ora karo-karoan kahanan. Aku ora iso ngomong. Njile ya kena ning balekke seminggu. Nah seminggu ora dibalekke ya bareng-bareng karo anake ngono-ngono niku kabeh iku jerbas iki mau piye ya. Aja kene nek mboten ngoten niku pripun nek ora ngoten niku. Ayo ta? Ora. Wah, demit. Omong karo turu bola-bali. Bagong, Nun, matura. siap. Pun ampun diganggu niku. Kesel tenan soalé. Lho, Wis muni to kenal pote. matur karo turu. Nggih. Paramatur Ndara Werkudara. Ya, Sewu lepat nyuwun pangapunten. ya. Nalika semanten prajurit saking negari Mbata Sarimbang maju dipun papaken Raden Setyaki. Ya, Ya Raden Wresniwira. ya. Ya Bima Kunting. Ya Yuyudana. Ya, aku wis ngerti. Nggih. Perang rame cicis. Prajurit kok nggawa tombak, Ndara Setyaki nggawa gada. Tombak disembah. Tung. Terus Ndara Setyaki ngepruki gada teng sirahe prajurit. Dis. Prajurit jengklit kendang ka prajurit. Ya, Sing kedua, ya. prajurit maju mulai. Sing maju kula kali Petro. Wow, apa ya? Asli. Prajurit kalah. Sing kalah. Prajurit Bar kuwi. bar kuwi wonten pendhita tuwa. Buta sik ning buta sik. Buta maju kula dicokot. Sing dicokot Kula mati. mboten cah digdaya. Mengkeri teng guru. Terus Buta kula mondhase. Ampun gumujeng. kowe ngemut ndase buta. Nggih. Buta girap-girap mundur. Nah, sing kedua sing terakhir maju pendhita tuwa. Wes ora karo-karuan pendhitane ketoke ringki cilik niku lho, Den. Nek gelem macus ngono teng awake niku panas kabeh. Awake sapa? Awak kula ora wae Petro. Panas kabeh, ndrodhok srirane. Nek mboten sampean sing majeng mboten rampung-rampung perkarane. Kula sumanggaken dhateng Ndara Werkudara. Wah, kaya ngopo manungsane? Wedhus. Nganti meng mlayu kok nyampar sirah. Pedro. Pedro, Wonten dawuh, Den. mau piye kahanane kok sak penake dhewe. Matur karo turu sapenake dhewe. Pedro. Terus piye? Matur Ndara Werkudara. Majeng pendhita tuwa Digdaya Sekti Tamta Nirbaya Wikala. Wah, edan.
Monggo gawa plinteng tak plinteng diase. Bulduwer to. Penyakit to. Lah kok gajul aku. Iya. Sapa nandur ngunduh le pokoke. Raden Werkudara. Yo. Kowe sapa? Begawan liceng suwe. Ayo, kowe gelem mundur apa ora masrahke Semar kelakon mati dening aku. Wah, pendhita edan. Ayo. Mangkah anggo sesumbar lindho bumi kuncing kumaluduk kumaluduk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang jagat waisane ngubutur wayah tur jagat weladal. Wah, kok dadi bubar mawut sar-saran ora karu-karuan Wadyabala saka Mbata Sarembag. Ketrajang barisaning para Pandhawa ingkang padha mbeteng kelawan Semar Badranaya. Ya. Apa dikira Prabu Jayalangkara mung tekan semene? Gus, Raden Werkudara. Sakliyane Pandhawa ora bakal tak jangka patine. Ning yen Pandhawa pancen dadi dawuh Wang Pandhawa Durga aku kudu iso nyirnake siji Semar, loro para Pandhawa. Ketiban pusakaku jemparing Candra Wirayang ora ngelumpluk tanpa daya joduntang Prabu Jayalangkara kowe Raden Werkudara. Ngumandang kasektenmu. Nah yen kowe kuat nadai panahku Yai Candra Wirayang aku meguru karo kowe. Nyatane kowe nglumpruk tanpa daya. Hilang kekuatanmu kowe Werkudara. Wah. Ayo. Yen pancen kowe satriya aja nggunakake daya kemandhen kekuwataning jemparing. Awakku kaya ora duwe daya kaya dilolosi. Pepes bayu kang tapis. Gage aku wene ana tombo jandun karo aku. Wah, dalah ora bakal tak gawe masak. Mesti bakal tak sirnake. Prajurit Werkudara dibondo lebonge pakunjaran. Kanca ndawang. Yo.
Senadyan kowe dadi langing jagat lan curing bawana. Kowe dadi unusaning titah parandene kowe ora kuat nadai Kyai Candra Wirayat. Kowe nglumpruk ora beda karo Kakang wae. Prajurit leboke paku jalan. Ayo, ora ana ingkang bakal ngayomi karo kowe. Ora ana ingkang bakal ngayomi marang kowe Sinuwun Prabu Puntadewa. Adimu Werkudara wis tak pikut, Janaka wis tak pikut. Bebasan pepes bayu kang tapis kowe ora duwe kekuatan. Kasantosan wis nglumpruk tanpa daya. Kowe arep bangga piye Puntadewa? Sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Mboten nginten babar pisan bilih ngandika ingkang sampun kasembadan mikut kaliyan kadang kula pun Werkudara menapa dene Arjuna. Mboten lepat pangandikanipun Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Tuhu jengandika mustikaning jagat prawiring ayuda sekti kalintang jayaning perang. Ketitik kadang-kadang kula kekalih nadyan sampun dipun westani satriya timbul ing apapak brajal ing akerep parandene kasoran mengsah jengandika Gusti kula ingkang sinuwun mila ingkang saking menika ginanipun menapa kula gesang wonten ing Madyapada menawi boten sinanding kadang kula kekalih bebasan wastra lunset ing sampiran sarah mungguing lautan sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sak mangke sampun ngantos jengandika negakaken dhateng kula. Kula aturi ngempalaken kaliyan kadang kula kekalih ingkang sampun paduka pikut sinuwun. Wah, dalah ratu jirih getih wedi mati. Lemak-lemek midak kapuk ora benteng perjurit bondo tangane leboke pakun jalan. Ayo, amuk. Apa? Kowe ngapain mlayu banter-banter? Kowe ora ngerti masalahe kok gong kowe senengane iki mulane nek ndara perang ki jedhaki ora ado-ado. Nganti nabrak aku kowe. Ha iya ya njaluk ngapura aku ora sengaja kok. Nyun ngapura aku ora sengaja. Ora apa-apa ora masalah ming ketendang nggon mata kok. Ha iya. Sona dipenerke mata loro sisan men picak. Ya ora ngono ora sengaja nyun ngapura. Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa kepikut mungsuh gong. Tenane, aku ora goro. Weh, la etan. Lamit gong, aku tak matur. Sinuwun Prabu Baladewa, paramatur ngesanipun Sinuwun Prabu Baladewa. Ki nek kowe ngomong ki masalahe ora ngono. Kok saiki dae dong apa? Syukur kowe sengeni ora. Kowe sik marahi pertama sapa? Sing malsu suarane Ndara Werkudara sapa? Aku. Terus sing ndupak aku? Aku ndupak kowe iki mau dalam rangka balas dendam. Dadi kowe ora usah nesu. Aku kowe yo males. Lara e. Kowe mau ora nggon cengel, aku nggon mata e. Mata karo cekeli padha wae. Ngono, padha-padha le bales. Saya ana tetembungan pembalasan itu lebih kejam dari perbuatan. Ya wis. Piye? Ya ora masalah. Ha kok kowe isih ngecaki sirahku. Aku ya
Sing matur ki apike aku. Aku sing teteh, kowe ora ngerti perkarane. Aku sing ngerti perkarane. Kowe iki mau ora weruh. Sing weruh ki aku, kowe ora sangel to. Ora sangel. Matur Ndara Baladewa. Lepat atur Diagung Pangasami. Niki ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Petro eneng apa? Kok sajak gugup kowe mboten ming gugup ning wedi tenan perkara niki. Mergo nek jenengan kula caos prisa niki mengke sampean mesti duka. Nesu alasane apa? Mergo kang rayi Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa dinten samangke menika kepikut kaliyan mungsuh. Lho, mungsuh sapa? Iki menika. Engko ming saya seru, saya ora dong. Mundur. Matur Ndara Baladewa. Ya piye? Niki mau Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka perang mungsuh Londo. Prabu Jayalengkara. Jebulane ya. Waduh. Prabu Jayalengkara niku mbeta inggih menika panah utawa apa ya? Jem. Kowe nek mblusuk aku ajar lho, Tru. Jemparing temama wonten angganipun Ndara Werkudara jleb. Ndara Werkudara dawah. Lho, Werkudara tiba dawah. Kanane piye saiki? Teng rumah sakit. Oh, kae ratune ya wong mancing kok senengane. Lho, aku takon kanane Werkudara kena panah ki piye? Kok nang rumah sakit jengkle atos. Mundur, aku sing matur. Ndara Werkudara plak Kapidara, mboten enget. Terus digotong kali prajurit Mbata Sarembak lebokke Pakunjaran. Werkudara lebokke Pakunjaran. Nggih. Lah terus Ndara Janaka maju. Bareng Ndara Janaka maju, sing ngebeki kula sing kiper Bagong. Sembrono meneh. Mundur, ora rampung. Domong ora taces. Ndara Janaka maju ketiban panah dies teng lokasi area depan gawang mungsuh. Terjadi penalti. Penalti ya apa? Mundur apa? Wah, omong gerangan Ndara. Piye Gareng? Ndara Werkudara kenging panah dipikut kaliyan Prabu Jayalengkara. Ya. Ndara Janaka kenging panah. Terus piye, Tru? Ndara Janaka tiba. Terus dipikut Prabu Jayalengkara. Dilebokke guwa. Pakunjaran apa guwa? Pakunjaran. Inggih menika pakunjaranipun Prabu Jayalengkara. Mekaten cekat atur kula Diagung Pangasama. Nek wonten lepat Diagung Pangasami mugi keparengan Ndara Baladewa ngawuningani perkawis menika. Cekat atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus iki aku kon piye? Terus sampean mang kondur mendet sepatu lari-lari. Dilapori kon nesu kok malah. Terus aku kon piye? Sampeyan ora tresna karo Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Niki mung mboten Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning klebet Ndara Puntadewa kepikut mungsuh sinuwun iblis lanat kuku karepe dhewe. Hei. Kok do mlayu ki apa? Mesti sampean nyampar kula mesti. Kaya Ndara Werkudara niku nek ora asdelik mesti bet-bet ngono ya, Tru ya. Kaya ora apal wateke Ndara-ndara wae nek arep nglabrak karo Panakawan ki rak kanthi alasan kaya ngono. Panusmane jajalan ceritane bawane iblis lanat. Jayalengkara, kowe wani gendas karo ati-ati ku Pandhawa. Konangan apa mantra Prabu Baladewa? Lakon tinjung akhirat nyawamu wae. Serem nek Nusyaga. Wah,
ora mikir mati dene aku dulung tok. Ha ngono kae lho karepku wong nesu ngono kae lho. Wong nesu dhewe-dhewe ya, Tru. Ora padha ndara boro-boro dhewe nesu ngono kae. Beda karo aku. Aku nek nesu meneng wae. Terus nyiduk sego sak oke-oke. Sanane lawe tak emplok kabeh. Kuwi aku nek nesu ngono kuwi. Nesu kok njur mangan. Mbangane ora mendho atine. Lah ulung mangan sing wareke malah terus mlegeses le turu, nesune lali. Ha iya. Mbangane nesu malah njotosi wong ora dadi perkara. Den, ngatos-atos Ndara. Lenggoi. Iya dasar para nyata yo. Gage. Kowe jare iso mikut Werkudara iso mikut Janaka iso mikut Yayi Prabu Darmakusuma. Iya. Mbok pikut mbok teko ngendi menungsane? Kowe gelem ngomong ora? Ora gelem ngomong celaka-celaka. Kelakon tinjung akhirat nyawamu. Wah, kene marganing patimu piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kene marganing patimu karo materi Baladewa iya. Kowe arep materi Baladewa. Kowe arep gunakake pusakamu ndok materi Baladewa ayo gage gunakno. Gunano jemparemu sing limuni ponokan ampo mau gunano. Kage iso gawe tatu kuliting Baladewa, iso gawe metu gedhe Baladewa. Aku mau guru karo kowe 20 taun. Kene marganing pati. Blas lanat kowe. Oh, wah, menungso natan. Ayo, halo. Kowe saiki kok. Warkon kamu karo menawa Mantura Prabu Baladewa karo piye? Tru kowe ngapa? Ah, selesai ngomong apa? Kowe pamit niku karo Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Baladewa, Yayi Prabu Baladewa Werkudara Janaka. Karo piye? Kowe ngerti menawa Mantura Prabu kowe iso ngerti Baladewa. Lakon tinjung akhirat nyawamu kowe. Jalan. Aku ki bingung aku salah apa tok sengani. Gorengan go praktek. Wangun ya, wangun dasmu kowe. Ya ora nesu piye? Praktek kok dijotosi ora. Aku ora aku men takon mbuktekke nek aku nek nyuwara Baladewa ki wangun. Wangun. Piye? Ngerti apa ora? Iki Nata Mandura Prabu Baladewa ning Pitawasi Jolotranem Kara Senut. Darsana. Konjuk ngawur jenenge. Baladewa kok nganggo darsana. Saking rapale ning sing butuh cepet ya, Tru. Ayo. Ayo, wani karo Mantura Prabu Baladewa. Ora mikir karo parku tinjungake dublak tungkak cangkemmu kowe. Nggon kono kuwi lho aku senenge. Tenan yakin. Anggris Prabu Baladewa. Iya. Ana to Mantura Prabu Baladewa. Waning Pitawasi ora mikir dublak tungkak, Tru. Tuh omah ora. Oh. Ora nganggo omong-omong. Salahe dijak angel. Ning arep didublake kok angel. Gregeten tak limpe. Nya kowe. Kene ya meneng wae. Maning jajalanan wah nyoto panjen Prabu Baladewa yen nesu ora kena disewawa ya kowe ngina karo Prabu Jayalanggara aku ora mbutuhake kuwandamu sing tak butuhake kuwandaning para Pandhawa lan Semar Badranaya tiban Candra Wirayang mbuh wujudmu sing baku aku iso mirang-mirangke Nata Mandura Prabu Baladewa.
Jalaran kertaning bawana iblis lanat nibani pusaka karo Prabu Baladewa. Walah dalah, Jayalengkara, aja mlayu. Ayo tandingana keridaku. Ngopo Bagong? Sabar. Sabar, boten sanesu. Lho, kok ora nesu piye? Mengkene sampean nek nesu-nesu malah sampean iku nek weruh asli sampean malah kaget. Lho, kaget piye? Mbok disawang sik. Disawang nih lho, lengenku ngopo? Terus. Gong, ora cecak-cecak gong. Ae ora ngerti kae soalé. Gong kowe ketak modar kowe le. Kowe rene yo. Tak mangi ta. Ngopo? Kae Prabu Baladewa. Mosok aku dhewe ya ora ngerti Prabu Baladewa ki nesu. Terus ana panah majlep, terus ana kebul. Bul terus malik macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu ora. Rene ta dineng-nenge kok ndak kaget wonge. Asli apa piye, Gong? Asli. Sinuwun, apa Petruk? Wul tenan kok. Yung, iki apa iki? Ayo radong ayo. Truk, ora macam-macam iki, panganane daging lho, Truk. Ayo rene. Tubruk modar kowe. Rene sik, Geng. Geng dengkulmu ki reng kok, Geng. Padake sugeng iwak banteng kowe. Iya. Petruk ngopo? Kowe nggawa pengilon ora, Go? Nggawane mung cilik. Ora apa-apa. Pengilon ngotane lho. Kowe wong tuwa kok nggawa ngotan. Sok tak talekke ning sepatu. Lho. Ana wong nganggur tak keke ngisore. Kowe wong tuwa kok kelakuanmu kaya ngono e. Tak kabari ya. Tak kabari ya. Nggone ika apa? Nggone tatin apa? Engko tak SMS ya. Kaya cang ya kowe misale kowe iki ngotanku tak keke ngisor kene. Heeh. Terus tak ngene iki siji. Kan ketok. Ah iya. Aku nggo hiburan kok, Truk. Nggo hiburan kowe nek dilaporke kecekel kowe ngono ki kuwi pelecehan ngono kuwi. Ya aja nganti kecekel. Kula ngilo nggih. Ngilo piye? Niki. Lho. Kuwi sapa kuwi? Ya ngene ta, Truk. Enggak riki enggak. Ngilo teng Sendang. Sendang Karang Kadempel niku bening banyune. Yo, ayo. Arep ngopo to? Sampeyan niku dereng krasa soalé. Ngajukake pengilon kuwi. Garing yo lunga nggo pengilon gedhe banget karo ngombe reng. Nggo dandan kok ya. Arang iso cah besus kok aku. Rambuté obah sithik wae tak nehi anu fik formula. Obat batuk. Niki lho Ndara. Lho wis oi. Niki panjenengan. Aduh mati aku. Wah. Ayo mati aku. Petro piye kananku ngene iki. Petro mati aku. Bagong mati aku. Mampun mati ajeng kula dol mati. Didol jengkulmu mlocot terus. Mbangane mangani wedhus tanggane. Ngene wis mergawe dadi macan ngene iki. Wis ngono anggere muni ngelih ketoke awake dhewe tresno nek ngelih wani ngruwak iki, Truk. Petro mati aku. Petro aku dadi kaya ngene kananku iki piye, Petro? Mati aku Ponokawan. Nggo, matur karo bapak mawon sampean rasa nangis kaya ngoten. Wah, Semar! Semar! Wah, tulung aku Semar. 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 Petro iki sapa iki? Ndara Baladewa, Pak. Ndara Baladewa wujud macan. Iya, Semar mati aku.
Mati tenan aku Semar. Semar aku mati tenan aku. Ngopo iki Gong buntute tok jangat-jangat iki? Ki Tru, apik ta Tru? Apik dungulmu kuwi. Gila. Aduh tersenyum. Tersenyum bathukmu ora. Bagong tak pancar raimu. Ana buntut kok dijengat-jengat kan ndelok apa? Jijik Gong. Apik. Apik-apik. Ndara Baladewa iya Semar. Aku kena panah aku dadi sok kaya ngene wujud iki piye Semar? Sabar Den, sabar. Pancen titah menika kathah panggodhanipun, kathah pacobanipun. Lah aku apa ora iso bali kaya wujud wingi? Saged wong sampeyan iku ora dikersake sing gawe urip. Sing mindah wujud dudu sing gawe jagat. Tegese niku mung gaweane menungso. Nek gawean menungso niku apa-apa iso diruwat. Tegese iso diwiradati. Carane piye? Sampeyan manglunga saka Karang Kadempel. Kabar sing kula tampa ndara kula Pandhawa kepikut mungsuh. Yo. Aku arep mbelani malah salah kedaden wujud macan. Sampeyan ampun kuwatir manggoleki ndara-ndara kula Pandhawa mapane teng pundi nganti ketemu. Nek sampeyan iso nemokke ndara kula Pandhawa niku sampeyan bakal bali wujud kaya wingi Sinur Mandura. Ning nek sampeyan ora iso manggihke ndara-ndara kula Pandhawa kangge nyuwun pangapunten sak lawase mung kaya ngeten wujud sampeyan. Aduh mati aku Semar, mati aku. Lek ku arep goleki Pandhawa menyang endi? Menungso dipun menahaken budidaya. Loro Garing Petruk Bagong, dalem Pak. Dalem Pak, dalem Pak. Daramu Baladewa ditutke. Waduh. Wah, cilaka iki Tru. Heeh. Nek nganti ngelih sing dimplok pertama gareng ya, Reng. Kowe ora mesake aku anakku jek cilik-cilik kok mangsamu ora. Petruk wae. Woi, anakku aku ora ganti sekolah, Gong. Kowe wae. Bojoku meteng. Oh. Masa tak tinggal nek nganti ngelih lho. Ha iya. Pun rika mang tindak anak-anak kula mang dimet ben ngetutke sampean. Terus bapak piye, Pak? Rasa mikir bapak. Bapak iso ngrampungi perkara iki. Asli, Pak. Tenan. Yo, yen ngono aku njaluk pamit Semar. Ngatos-atos sinuwun. Ayo Borong Awan. Monggo Gus kula jenengan. Sigra ndumuk kuncunging Kelurahan Semar Badranaya tegese bakal duwe gawe nyandak sumping Lombok Abang ginegem wani dening Kelurahan Semar rinemet ponang Lombok Abang binanting wonten ing Bantala ana wujud Semar tanpa beda kaya Kelurahan Semar Badranaya. Bakal selak ora bakal iso kumbi ora bakal iso mlayu Semar. Ayo kowe arep apa wis saiki kowe wis kepepet wong-wong sing betengi karo kowe wis padha tak pikut ora ana ing padha iso wal saka cengkermaning Prabu Jayalenggara. Nata Ndarawati ilang tak kedhepake mlayu saka Karang Kadempel mergo wedi karo aku. Mung kari kowe Semar. Dina iki kowe ora bakal selak, ora bakal iso kumbi.
manut tak boyong marang Dandang Mangure Jatine kowe bakal dadi bekakak ana ing pasetan kanca lumayan. Nolo Garing dawuh Ndara. Petro wonten timbalan. Bagong wonten dawuh. Candak dina samengko wis ora bakal kesuwen kudu dadi wujuding macan. Lenten apa ta? Aku wis nemokake pakunjaran, mula ta ora isa ditonton kanthi netra waloka jebul pakunjaran wujuding pakunjaran ingkang asat mripat. Utawa wujuding pakunjaran ingkang panglemunan tegese ora bisa ditonton nganggo netra waloka. Nggih. Lah teng pundi? Eneng ngarepku iki Nala Garing. Pon ninggal dibuka mawon pakunjarane. Srana menapa sampeyan iso waluya nirmala Temajati Ndara? Yo, pangestu tak jaluk. Nggih, ngatos-atos, Den. Aduh, Yai. Ngaturaken panuwun persasat sampun boten wonten pengajeng-ajeng gesang. Menawi boten tinulungan dening Paduka Kanjeng Koko Prabu. Boleh agangku aku ngaturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Waduh, Yai syukur. Syukur dene jenengan kaya Yai saged pulih kaya kados wingi uni. Lan menika dados jalaran anggen kula ora wat saking penandhang. Krana kula nampi pacoban kenging pusakanipun Jaya Lengkara Wekasan ical wujuding ingkang raka ing Mandura wujud Sardula. Dawuhipun Kyai Semar supados kula saged milujengaken paduka sakadang nyatanipun sakmangke kula sampun ruwat saking panandhang. Koko Prabu Ndarawati wonten pundi Koko Prabu? Wah, Yai Kresna kula piyambak boten mangertos wonten pundi papan dhatengipun. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung ing Kresna wonten dawuh kowe iki nuwun sewu lho ora jeneng aku kuwi sengit karo Siadi ora jeneng pun kakang kuwi ora seneng karo Yai Prabu Ndarawati ning pendak-pendak kowe malah gawe bingung ing atase karang kadempel geger kaya ngono lha kok Siadi ora katon. Inggih Koko Prabu mangke menawi Pandhawa kepikut Koko Prabu kepikut kula ugi dipun bondo dening Jaya Lengkara. Tan wurunga mboten wonten ing budidaya maluyakaken ngadang-adang paduka para Pandhawa. Milujengaken dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Ya, dasar banjure. Lah iki Kang Semar barang malah ning kene. Pancen iki dadi gawean kula. Ora kudune para Pandhawa sing kudu nanggung perkara niki. Dudu sampeyan sing tanggung jawab perkara niki. Ning pancen Semar, merga niki pacoban tumraping Semar anggen kula kepengin bangun desa. Wong niku nek cerak kanugrahane pacobane mesti bakal teka. Sabanjure piye? Koko Prabu kula tulung Nyai Prabu Darmaji kadheraken kundur wonten ing Karang Kadempel. Yo, lah terus kula badhe madosi mengsaipun para Pandhawa tuwin Kakang Semar. Sawa? Jaya Lengkara. Lho, apa sira Yai Prabu kira-kira bisa ngasorake kridhaning Jaya Lengkara. Selagipun Kakang wae katriwandan wujud Sardula. Koko Prabu kula nyuwun pamunten. Menika sampun dadosi dawuhipun para Jawata supados kula lan Kakang Semar ingkang nglampahi perkawis menika. Mengkowe karo Kakang Semar inggih. Ya wis ngono. Mangsa bodho yen ana apa-apa kowe wadula karo pun Kakang Kresna. Desa kreng nak antes damu lho. Rampung gara-gara kok ilang wong arep gara-gara meneh. Yen lagi banjir. Wong lagi banjir wis ayo ngetutke Ndara Kresna karo bapak wae kok. Nek liyane ra entuk melu karo aku mesti entuk melu. Yo, nek ana apa-apa dhewe sing mlayu. Ya iya.
Wah. Kutha Pandhawa tata gate Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana. Tobat. Kowe arep bangga piye Semar? Kowe saiki arep krida piye Maracoba? Ora meneng karo muridku ya anakku lanang Jaya Lengkara. Nyatane takon bondo kawan kowe bisa mboyong lawan kowe ana ning Dandang Mangur ya ning Krendayana kene. Sejatine pancen kowe ora bakal tak gawe macak. Pendak-pendak aku warga golek panganing bocah Sukerta kowe mesti ngalang-alangi. Pendak-pendak karo mateni para Pandhawa ingkang menyenata kuwi bocah Sukerta. Kowe uga bakal mapalangi. Tobat. Wis ora ana mangapura meneh kanggo kowe dina iki tak sabet pedang tugel gulumu kowe Semar Badraya. Ora sida tak sabet pedang. Nanging nak tumbak dadamu padha-padha le tekaning mati wae tobat. Pedhangipun wonten pundi Kanjeng Ibu? Keri nang omah. Kene marganing matimu ora bakal kowe bisa macak Semar Badranaya. Jaya Lengkara wonten dawuh. Kowe iki piye to Jaya Lengkara? Kowe weruh apa ora? Semar arep tak tibani tumbak. Arep tak tujah dadane penerenggon jejantung. Pamreka supaya Semar enggal tekaning mati. Nanging lha kok ilang tak kedhepake Tobat iki kok mek ming pujan Jaya Lengkara. Wah, dalan karepe dhewe. Manus maning jajalanat gugu karepe dhewe. Wah, lah beda karo Jaya Lengkara. Ora pangling ledang kae Ratu Ndarawati karo Semar. Loro-loro tak clorong tumbak mati bareng kowe. Waduh, ngeleleng. Lagi iki lho Semar iso nyekel panah bantere Rajamak. Monggo ranggo kacamata. Kowe iki nek ranggo kacamata kowe mbalesi mbas ape cedhak mata lho. Ora kena. Ora iki ya kena. Muni ora kena. Ya ora nesu to, Pak. Iki senengane bebeda. Wis nuthuk ki wis ora. Pusaka apa, Pak? Iki pusaka sing iso nggo mbondo daran-daramu Pandhawa sing iso nggo dadekke macan Ndara Baladewa. Minggir. Ora minggir kok. Dadekke luwing kowe. Aja. Semari senengane sembrono ora. Petruk Jaya Lengkara men mati karo pusakane dhewe. Kowe ora iso manah ya manah. Lumarap jemparing nalika semanter nadyan ora bener parandene kenging angganing Sang Prabu Jaya Lengkara. Ijal wujuding Sang Prabu Jaya Lengkara nenggih Sang Hyang Bathara Kala dene jemparing datan aneh lamun wenteh
nenggih Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kutha Pandhawa tata gati Wisraya siung nyoma wingis-wingis tutuk mengolir guwa sela mangling ing kaki guru kala iya satemene ulun mbudidaya ngupaya tangan kita nanging lamun samengko nadyan wis wujud jemparing mbuya bisa lan mbuya kuwagang lamun kudu gawe pati ning para Pandhawa. Mula sing gedhe pangapura kita ya Bathara Kala. Ulun wis sak biyantu kelawan jeneng kita nanging gagar wigar tanantu karya. Ewadene adreng nggonmu bakal mangan bocah Sukerta Pandhawa 5 kae panganen nanging ulun ora melu-melu perkara iki Bathara Kala. Kahanggo sesumbar lindho bumi kuncing gumaludha guntur ketur Wisnu iya Bathara Kala sing mburi kae Semar iya Bathara Kala aja mepalangi niatku wiwit diparingi pangan karo kaki guru tekan seprene durung iso mangan bocah Sukerta. Mongko cacahe pirang-pirang ewadene ana wae ingkang dadi pepalang. Mula dina iki wis dadi pepunta ning tekadku kudu kelakon mangan bocah Sukerta sing tak inceng para Pandhawa. Lho. Iya ngono ingkang mbok inceng dadi panganmu para Pandhawa. Ya, dasar para nyata. Lah apa kira-kira kowe iso nglangkahi kuwandaning Nata Ndarawati? Yen ming Kresna wae kowe titah sawantah aku dewa. Kekuatanmu ngono apa ayo yen kowe pengen bela pati karo para Pandhawa krek janggamu tugel dadi loro awakmu. Kala aja mbok sawang Nata Ndarawati nanging marta sawangen sapa aku Wisnu. Monggo Wisnu kuwi manitis pirang-pirang ana ing jagat raya. Kowe kelingan apa ora? Nalika kowe ngoyak-oyak Pandum tegese kowe ngoyak-oyak Durjana, ngoyak-oyak maling. Nalika semono aku mbarang wayang. Durjana Pandum ingkang mbok oyak-oyak tumuli ngayom ana ngersaning dalang. Jaman semono iki sebut dalang Kandhabuana. Iya apa ora? Kelingan ora? Iki panjakku. Ya kuwi Kakang Semar Badranaya. Nalika semono kowe mlebu ning panggung tumuli kowe njaluk maling mau dadi panganmu. Nanging nalika semono kowe kalah karo dalang Kandhabuana merga kabeh serandunge awakmu tak waca. Kabeh tuntas ora ana ingkang jijir wekasan kowe sambat tobat karo aku. Apa kowe njaluk tak obong sarana apa ing dumunungan awakmu kuwi tak waca kabeh Bathara Kala. Aduh mati aku. Aduh. Ora nyono mboten nginten menawi Kyai Dalang ingkang lenggah wonten ing pelengganipun Nata ing Ndarawati. Ayo kowe arep wani kan aku apa ora? Kula tobat, kula nyuwun pamit. Sampun ngantos kula menika mangke wejah sing astanipun Kyai Dalang Balya. Kowe ganggu gawe wong Sukerta. Peranganing Pandhawa lan Sukerta liyane aja takon dosa. Mungsuhmu aku karo panjakku iki. Ah, kula nyuwun pamit, kula nyuwun pamit. Aja mati aku.
apa kae? Melayu nganti sarunge keri barang ora kerasa. Wo lah entuk lengganane ngono kok wis. Tobat methoke budale negara ora sarungan babar blas. Kakang Semar ora edan lho. Ah, mulai ora. Mulai ora. Tak bukake. Emah. Durga nek ora dingonokne ndak tuman bae. Tak buka. Ora Kakang, mo Kakang wae bali. Ganggu gawe sedulurku pepundhenku sing lenggah ning Srondol Wetan. Mungsuhe Semar nyuwun pamit Kakang Semar nyuwun pamit. Werkudara ya aku balaning Prabu Jaya Lengkara sesembahmu wis mudhar arep nusul karo gerangane kaya nusula. Madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung sedaya sampun paripurna pacoban sampun ical sakmenika kantun ngraosaken nugrahanipun ya dene nugraha sing kula tampa kula ajeng miwiti mbangun desa mugi-mugi purwa madya wusana niring sambikala Semar ya Pandhawa bakal bantu marang putri-puting Dipol nggih matur sembah nuwun awih ditata rampatanipun supaya sedaya manggya wilujeng niring sambikala tentrem rukun raharja mulya ing samukawisipun Badranaya pungkasaning cariyos dalu menika menawi wonten lepatipun kula pribadi lan minangka dados wakilipun para kanca kula nyuwun pangapunten sak kelangkung kathah menawi wonten tasih kirangipun kula nyuwun gunging samudra pangaksami jare kula namung menungsa lumrah ingkang kirang sampurna menapa-menapanipun Sura Sudira janing kang rat suwabrasta tekamping ulah Darmastuti rahing sami makarya rahing sami pinanggih muga-muga sedaya manggya tentrem lahir lan batinipun